Berantas korupsi gagit dituntasno janji mukti samyo Josolaya rakyat cilik kabeh do kuciwa ratan rusak gagit dandanono pejabat janji-janjine Josolaya Josembrono wong kang citra tembe mburine cilaka korupsi sing korupsi bisa mari yen wis dadi butel poni Josolaya ayat cilik akeh kuciwa ratan rusak akeh dandanono pejabat janji-janjine Josembrono Josolaya wong kang citra tembe mburine cilaka korupsi sing korupsi bisa mari yen wis dadi butel mori ya Allah man ya man kene Dek awan mang mono yo sing delok wakeh. Walas banget tenan iki ah. Lah iki bareng parek esuk kene. Malah karek wong loro. Iku nunggoni mang tempate ndek awan kok. Lah iku sing delok wong 7 sing anggap sing ngantuk wong 5 jajal. Lah iki lho Bapak semangat. Alhamdulillah. Dhewe ning ngarep ngono. Ngono ya Cocok nek mandi sore wah ngaur ramene ra umum percaya. Lah iya ramene dak ra umum mah perang mang macan metu, ula metu. Iya. Basa bengi Pak parek pajar Mas. Gene. Kok ana mbok-mbokan gajah metu. Lah kok ana mbok-mbokan gajah metu iku? Ana Mas. Endi? Lah kowe. Aku ada diarani gajah. Lah apa wong gedene kok gajah? Lah gede lah sementing aku ganteng ya yu ya. Ngono kok ya ganteng lho. Lah tek ora gene. Kok iso ngarani kowe ganteng piye to Mas? Oh, lah ono nek aku berarti mbarane elek nek gak trimo. Bangetan niku ah. Alah. Ganteng ora kaya ngono kuwi. Lah tek ora kaya ngono. Contone bagus. Terus disawangku manis. Manis. Masa aku kurang manis? Ngono dapure kok manis. Manis sih kaya aku lho. Wis ganteng bagus. Potonganmu kaya kendi kuburan ono nek ganteng. Lambemu kok iso ngarani kok kendi kuburan lho. Lah iku rupane kaya nglumut kabeh ngono kok iso. Ngenyek berarti. Ora ora gene. Ya Allah, iki iso ono kok delok tenan ta ora lha iki. Jane. Ora ketok blas. Ayo karo sing delok kok akeh ketoprak ya. Iya ora apa-apa, sepenting wis ditimbali ketoprak Wahyu Budaya bisa cabak acara sedekah bumi muga-muga bumine bar disedekahi langsung panenane malimpah ruah. Amin. Rezekine kathah. Nah, kathah. Sehat sedaya. Sehat sedaya Mas. Mulane iki disedekahi bumine. Bumi iki ana patang perangan. Berarti ana patang perangan to Mas. Oh iya. Iku apa ae Mas Bet? Lah iki wonge do mulih kabeh. Lah kowe karek 7 mulih 3 ra karek 4 lho. Wis gak apa-apa yu. Traya wis dalu kaya ya. Sesuk nek karipan malah ra iso ngaritno sapi 6 engko.
Kok iso teko mikir sapi ya dipikir kok esuk kok. Lah iya bumi. Bumi ku apa? Dibagi patang perangan. Bumi, Bantala, lemah, Siti Mas. Lah iya, Sing pertama perangan. Sing pertama apa? Bumi. Bumi Iki manggone ana ning Tegalan. Oh, berarti manggone ana ning Tegalan. Iya, dhewe-dhewe manggone ku ana dhewe. Bumi manggone ning Tegalan sebab apa kok diarani bumi? Sebabe apa? Mergane nek anggere diiciri tebu mesti semi. Oh. Pinter. Sarwada sahlele. Iku ora anak bumi. Sing nomor loro apa? Lemah, Mas. Lemah manggone wis dhewe nang wis beda neh ora ning Tegalan. Lah terus ning ndi? Manggone ning pemukiman, contone kaya ning desa-desa ngene iki diarani lemah. Berarti ngono to. Iku ora sing bumi. Lemah. Ki ngerti maksudnya lemah? Lemah iku apa? Kalem-kalem bakal dadi omah. Lah ngono iku. Ngedekno omah ngono. Sing nomor 3 apa iku? Bantala. Manggone wis beda neh ora ning desa ya ora ning Tegalan. Berarti ning ndi? Manggone ning Ratan. Oh, berarti ning Ratan. Nek apa diarani Bantala? Lah kena apa? Angger diliwati ban mesti rata lah nelo. Ah pinter kowe iki Ora gene. Iku sing nomor 3 Bantala, sing terakhir apa iku? Siti. Manggone wis beda neh. Kok iso beda, Mas? Manggone wis ora ning Ratan, ora ning Bireng-dengah, manggone iki ning kuburan. Mosok ning kuburan. Kenapa kok diarani Siti manggone ning kuburan? Nek apa, Mas? Mergo isine wong mati. Kowe aja medeni wong ambet. Ora medeni lha apa? Trai yo isine ngono kok iya. Kok senengane mbahas wong mati. Lah nek ora gene. Kok mosok wedi karo wong mati? Ya wedi karo wong mati ah. Lah wong mati ada mbok wedeni lha apa? Iki lho bapakku penake pol ndowelok karo wedi. Gelarane toh ora bayar nek mau. Ya ora ah. Lah kene tipake wong ndelok mang. Gratis. Oke. Tidak dipungut biaya, Pak. Lah ora apa-apa, trai ngematno kok. Engko digo mulih ya ora apa-apa. Lah nek go mulih apa dilago lapo? Engko tambal gedhe. Mbok anggap omah piye? Kok iso arek mbok sulami. Apa malah ngenyek omah? Lah kene senengane kok ngenyek wong lho. Lah nek ora ngenyek lha apa? Kowe omahku gumon. Lah nek gumun saka umume pira? Umume saka yo ngarep kadang 4, 5, 6 iku akeh. 6 papat ngodono kene. Lho, delok omahku. Gene omahmu. Ana rasa ngenyek nek ora roh. Lho, omahmu sakane pira kok ngepelu wong kawane? Umume 4, 6 to. Omahku ora, Mas. Sakane pira? Sakane 26. Ora umum ayo Kang ya. Lho, ana saka tek 26. Kowe nek ora percaya marah omah. Endi ae kok iso 26? Loro tak ngarep tak kei loro. Wis karek pira 24 to? Karek 24. Sing mburi tak kei 24. Lho, lah kok sebab apa mbok kae 24 sing mburi? Lah omahku doyong ngene. Omah apa ambre mbok pamer wong kene. Kok iso sing ora-ora kowe ku. Ya awas wegere lah cah. Kok wis wegere lho. Lah iku awase sluku-sluku bathok. Bathoke lae lho. Sira momen nyang Solo. Lek oleh ayo ngoto mak jentit tak sogrok. Nek mbok sogrok lah kene. Nah, pokoke iso rukun kabeh takon mrene kabeh ngono lho maksudku. Lah iya, wong dadi wong apik-apik mulane. Rukunan iku penak. Ya mesti ya kaya bojoku barang. Aku ndek bojo penyanyi Mas penak era umum. Ora tau tukaran lho ya aku. Tenan ta ora? Ora tau tukaran. Lah kok nganti omah-omah ora tau tukaran iku resepe piye? Mergo bojoku iki penyanyi kok, Mas. Lah kok iso? Ya iso ah. Lah bojo penyanyi iki penak ora tau tukaran. Ora tau tukaran penake ning ndi? Lah aku gak yo takok lho. Jajal aku, "Mah, aku pamit to iku." Bojone dagelan adek nyeluk mamah. Piye to kowe iki? Alah. Lho mbok yo ngocah lele. Mah. Lah iya, bojoku jenenge Salamah kok. Ya Allah. Kok nyeluk Siti diamuk kok kene kowe malah. Bojone jenenge Salamah. Tak kira mah ta mamah. Ngawur. Bojoku penyanyi iki penak. Lah kok iso penak aku? Lah aku pamit yo Mas Bet. Mah aku tak berangkat dulu. Wah iki nyanyi kok bojoku. Nyanyine piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Iku bojoku penyanyi. Bojone penyanyi ya. Wah tak senggol Mas. Aku dak yo isin ana wong akeh. Mah ora usah nyanyi ah. Lah terus tak tukok nopo. Bojoku yo nyanyi kok. Nyanyine apa?
Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uangmu. Loh, bojo penyanyi penak. Iya, cocok. Ora tau tukaran. Walah sangat romantis ya, Mas. Aku ora sida budal kok, Mas. Lah kok ora sida budal? Tidak ya romantis aku kan sake, Mas. Terus Kupinge tak sempeti kembang kok, Mas. Aku malah dikaplok. lah kok iso dikaplok iku? Lah sing tak sempeti kembang api ya. Ya jek mulai yo dikaplok kok iso kembang api tamblakno kuping beto. Wah sing ora-ora. Lah kok ya wis rabi. Lah ya rabi ya lele. Ya uang. Gak wedhus. Yo wong Aku takok lho Mas Bet. lah takok lho sing apik. Kene wong yo rabi karo wong. Mas aku ora wong. Mas aku gendruwo kowe iku. Lah ke mari wong. Lah aku gendruwo ndara ngletak ndek asem tapi. Kowe mari wong ngono wong bento iku apa karai? Lah tek wong bento iku. Lah kowe iku dilak bento. Lah kok iso? Lah itulah micical nganggur. Lah tek aku mbak arani wong bento. Sing bento ya ora aku bloko. Lah ora sapa nek kowe. Kowe bareng ya melu bento. Lho. Lha apa kok malah ngarani aku bento? Lah ngerti aku wong bento mbok baturi jengklak-jengklek ning dhuwur panggung. Ah ya ora aku tok sing bento. Lah sapa? Iku tukang syuting. Lho tukang syuting mbak arani bento. Iya bento ah. Lah kok iso iku? Lah wong bento di syuting dilebokno YouTube. Lah iya. Ya nek ono ya ora tukang syuting tok. Loh, lah sapa neh? Iku Apa? panjak. Mosok panjak bareng. Lah ngerti wong bento ya ade ditabohi barang lah apa? Alah, ya ora panjak tok. Lah sapa? Iki sing semene aki iki Lah ngapik kowe. Kowe kudu tanggap padahal malah omong omong kurung bar kok. Lah nek kabeh iki mbok anggap Maksude kabeh iki berbijaksana ngono lho, Mas. lah kok iso? Lah ya wong pintu-pintu kok engko mulai dibayar. Ngono kok sing ora-ora. Kowe rasa sok pinter-pinteran anak ngono lho. Pinter ta, Mas? Lah nek ketre pinter ayo bedekan nah iso. Berarti kowe ngajak bedekan. Lho kene IQ-na tinggi kok. Kowe ra gumon karo aku piye? Lah tek gumun lho Kowe pokokan ngono. kowe ro ndek sok ora? Gene. Ana wong gawa gula, maromah bleng. Kerupuk bleng. Sarimi bleng maromahku kabeh, Mas. Kae dukun piye kok ana wong nggawa akeh-akeh apa iku ana iku? Gula. Sekondo dukun sapa? Lha iku mang ana gula, ana kerupuk do mulai kabeh mie do mulai. Lah wong aku kulaan kok. Kulaan nek Kang. Oh ngawur. Berarti kowe ngajak bedekan karo aku. Ya iya, nek kene ya mau kalah nek bedekan Lah aku ya mau kalah. Kene gudange bedekan ya Kang ya. Ndelok adek dhewean ning andeng kono. Kowe guyang-guyu nang nganteng geblak piye? Maksudnya nak rubuh lho, Bang. Alah Ada barang iki lho. Wes ora sambut lali-lali. Apa? Nek treke iso tenan. Alah kadek ngaku-ngaki dadi wong pinter. Alah. Nyaku. Lah nek ora lah gene. Buktekno, Mas. Oke. Coba Kowe? bedhek sapa sik? Hah? Sing bedhek sapa sik iki? Karek kuah tak aku. Aku manut nak aku. Iso kowe manut barang. Le kene wis apa sing ora ngerti. Ngerti kabeh lha iki ape mulai. Dadah ya Allah, ya Allah. Siji loro delak loro. Loro ya. Heeh. Iya. Kita malah bung-bungan iki. Dalane lo awasi ngomah cemplung peceren malah kowe. Kok iso? Dadah kaya duwe tangan dhewe ngono asam apik. Ayo bayaran entek lho. Jajal nak bedhek nak trek iso. Aku bedhek sik. Oke. Oke. Lah lele. Gayane ngaku dukun. Nek trek iso tenan jajal madhep rono, aja ngingeti aku. Ora. Oke. Apa madhep kowe? Ya madhep rono. Menang. Sehat. Apa? Iki yo dicoplah. Apa? Tutupi matane. Wis ben ra roh. Aman. Arek kowe bet. Iya. Ya, Man. Ada apa sih? Wis tengok-tengok cuwi blok malah bosok kowe. Pilih bet. Mbok wis rasa kakean ngomong kowe nak trae tenan iso tenan. Piye? Bedhek aku nyekropok e kudune ngerti nak treke ngaku wong. Ya wis ngomong gake nang demek ah. Ya, Man. Ada apa sih? Mbok bedhek aku nyekel apa? Wis tak tutupi lho blangkono lho. Ya. Kowe tak bedhek iki nyekel blangkon bet. Ya apa ora? Iya. Lah iya tak tutupi lah tapi iso. Ngono lho. Iki paling dibisiki wong iku paling kowe. Apa kok wong iku yo ra ndungu tak tutupi ngene kok. Ngalah malah